Oh dinglekmu. Dingleke sapa? Dinglekmu. Dinglekku wong kene sing duwe dinglek ora ngel. Kono sing ra duwe Manut sing duwe ngel. dinglek. Manut sing duwe dinglek. Geblak tuh rada stres. Iya rada stres. Ya gong to ngomong. Urung kok ya. Selak kudu aku Mas. Tekan ndi mau ja. Inu. Urung kok ya kok dijujuk iki lho. Ya. Kembang wae metu. Menyapa Mas? Golek inggone kuwi lho angel men to. Kok ngene tak kira bunten. Oh gak kita rabah iki. Tak terawang kok angel men. Malah angel yo kok kum kok nang banyu. Lah terus Namune plekutuk yo kuwi. malah suwen dadak golek banyu. Kaya tambal ban malah. Ah cedak iki nang nek laler menclok berarti wis kuwi ngono lho. Ora iso. Kene pangi aroma melati. Oh. Ayo, Bersihin setiap hari. Kembang wae metu. Ora mumbul iki Mas. Ora mumbul iso muni geleng sesuk latihan mangkat to iki. Latihan ra mangkat nek rokok mek dhisik. Kok kurang sepel karo kene kok. Baleni. Oh. Lindah dah. Lah ngono cocok. Rokokmu apa rokokmu? LA. Yo engko tuku dhewe. Tak kira arep menehi iki. Oh kene diruntuk kok. Arep ngapresiasi opo ki. Masuk. Semangat ya. Oh, cah nom Dik. Pacita. Awas. Aduh. Masuk. Aduh. Semangat toh. Semangat no. Udah nganggo mikul-mikul barang. Walah sok njeglok rong pringkil. Alah kuwi apa to kuwi kok iso Iso jiklok rong pringkil. Kayak ngono sih. Iman. Kowe pangan. Gue iman. Mau pangan siji, dek siji lho. Nah, kaya doyan lho iki. Ayo lanjutke. Panas. Wah, tak ijoli nek panas. Adem. Iya, ya kuwi adem cocok berarti. Cakepane panas. Hah? Panas. Iya. Cakepane panas ora mike panas. Wah, tak kira nek mikir panas tak ijoli sing adem. Lah cakepane kudune piye? Panas. Kok igenti ta kuwi? Jare panas. Adem, oh ya ora penak nek adem. Ya panas dan. Panas. Wah, Janjine iki Mas. Janjine kapiye aja ngaso-ngaso. Aja pepet-pepet. Ora. Mayai parian. masuk parian iki. Yo. Jula-juli. No. Jula-juli yo Juna-juni. Juna-juni ya. Nandur jahe ning kalengan alah nyambut gawe rak bebarengan. Ngaturaken sugeng rawuh paduka. Sugeng pinarak lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi